Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Al malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin afdalil khalqi ajma'in wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Rabbi ja'alna muqiminas shalah wa min dzurriyyatina rabbana wa taqabbal du'a. Amma ba'd. Sadatal masyayikh, ulama anal a'izza, para alim, bapak-bapak kiai, ibu-ibu nyai, para sesepuh dan bini sepuh yang dimuliakan, pimpinan dan pengurus Jam'iyah Nahdlatul Ulama dari jajaran Mustasyar Syuriah Tanfidiyah, berikut banom-banomnya mulai tingkat cabang, majelis wakil cabang, ranting, ibu-ibu muslimat, mbak-mbak fatayat, sahabat-sahabat Gerakan Pemuda Ansor, sahabat-sahabat Banser, adik-adik Ibnu dan IPPNU, semuanya yang dimuliakan, takmir masjid khususnya yang baru saja dilantik tadi, mudah-mudahan bisa amanah, sabar, ikhlas, istiqomah dalam menjalankan tugas ketakmiran. Rekan-rekan panitia, para tamu undangan, pejabat pemerintah dari Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan dari TNI dan Polri, saudara saya Bapak Kepala Desa yang asli Bojonegoro, para perangkat desa dan tokoh-tokoh masyarakat, bapak-bapak dan ibu-ibu terutama yang masih umek dewe-dewe, seluruh jamaah yang saya cintai, yang saya hormati rahimakumullah. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa ta'ala menakdirkan kita malam ini sama-sama hadir bersilaturahim, berzikir, bersolawat, berdoa, bertolabil ilmi. Mudah-mudahan semua yang ikhlas hadir di majelis ini senantiasa mendapatkan rahmat, barokah dan ridha Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan kita semua yang hadir di majelis ini senantiasa dibimbing, ditolong oleh Allah untuk terus berikhtiar maksimal menggapai keselamatan, kebahagiaan dan kemuliaan fid dini wa dunya wal akhirah, sehingga nanti pada saat menghadap Allah semuanya sudah siap bi husnil khatimah. Jamaah sekalian, selanjutnya melalui momen istimewa malam hari ini, saya mengajak panjenengan semua untuk belajar dan terus belajar untuk menjadi orang yang baik,
karena orang baik itu disayangi oleh Allah. Padahal kita hidup di dunia ini ada batasnya. Sesuai sabda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hasadu ummati minas sittina ilas sab'in. Jatah hidup umatku di dunia ini antara 60 sampai dengan 70 tahun. Ada yang kurang, ada yang lebih, tapi rata-rata kisaran antara umur 60 sampai dengan 70 tahun. Rasulullah sendiri oleh Allah Subhanahu wa taala di dunia ini hanya diberi jatah hidup berapa tahun? 63. Itu kalau dihitung pakai kalender Komariah. Lek dihitung gawe tanggalan rembulan swidak 3 tahun. Tapi kalau dihitung pakai kalender Syamsiyah, pakai tahun Masehi seperti umumnya masyarakat kita, usia Rasulullah itu 61 tahun kira-kira. Sebab setiap setahun antara kalender Syamsiyah dan Komariah itu selisihnya 11 hari. Para jamaah, menurut hasil penelitian, masyarakat Indonesia itu rata-rata meninggal dunia di usia 67 tahun. Saya sempat membaca kalau diteliti per kabupaten, Kabupaten Sidoarjo ini penduduknya rata-rata meninggal dunia di usia 61 tahun. Daerah-daerah yang sudah berubah menjadi daerah industri itu rata-rata, mohon maaf, usianya pendek-pendek, 61 tahun. Untuk daerah saya Bojonegoro 115. Lho ngono lapo, lurah kok iso pindah mrene. Tapi sekali lagi rata-rata kisaran 60 sampai 70 tahun. Allahumma sholli ala Muhammad. Ada memang yang diberi usia lebih. Bapak Ibu nun sewu dijawab, sampean umpomo karo Gusti Allah dikai jatah urip nang donya iki sampai 100 tahun, purun napa mboten? Ikhlas? Nah, sampean ikhlas, sing ngramut stres. Iso-iso antar mantu sing ngramut dirimu gegeran. Lebih-lebih sampean diramut mantu wedok umur 100 tahun wis gak iso lapo-lapo, tepak nang jeding kebreset ngeblak. Mangan dulang, ngombe nyekoki, ngoyoh ngising nanggon. Kira-kira mantumu sing ngrumat sampean dongane ya apa? Saya pernah sampaikan, jatah hidup manusia di dunia ini seperti perjalanan buah kelapa yang jatuhnya tidak bersamaan. Ada yang masih berbentuk bunga namanya manggar, sudah berguguran. Ono sing sampai dadi bluluk ceblok. Ono gedean titik dadi cengkir rontok. Ono gede maneh dadi degan gogrok. Ono gedean maneh metu santene diogrok-ogrok. Tapi ono siji loro klopo iku tuwa, coklat, kunting, bungkek, kecepet bongkok. Dadi kancane wis entek, dene sek kecepet, bajing gak tedas, diogrok-ogrok gak kenek, kata dipenek males, dinteni gak lugur-lugur. Kematian juga seperti itu. Ada yang masih dalam kandungan sudah berguguran, bahkan kadang-kadang digugurkan. Wonten apa mboten? Ten pundi? Apa Bojonegoro? Oh. Lah aku wong Bojonegoro kok gak krungu. Kenapa kandungannya digugurkan? Ya mungkin kandungan itu hasil dari pemilu, ya, perkawinan hamil dahulu. Ono sing sik tas lahir mati, bahkan kadang-kadang dipateni. Wonten mboten?
Ten pundi? Bojonegoro neh Pak Lurah. Ya sak karepmu. Arek cilik mati lumrah, remaja mati kata, wong tua mati turah-turah, anjane wis jadwale. Tapi ana sing awet uripe gak mati-mati. Kanca-kancae wis mati kabeh. Dene sik gak mati-mati. Wis gak iso lapo-lapo. Wis kakean umur, tenagane wis uzur, uban di kepala sudah bertabur, kulit-kulit sudah pada kendur, pandangan dan penglihatan mata sudah kabur, gigi satu persatu mulai gugur, lek mangan doyane karibu bur, gaweane di tempat tidur, lumah-lumah nang ndukur kasur, nek turu ngoroke senggar-senggur, atik ya balak-balik nglendur, dijak rundingan omongane malah ngelantur, wis gak kuat mlaku nang sumur, ngoyo hae njaluk diatur. Wis cekelane susur, hobine kokor-kokor, nganggur nyawangi anak putu sing do tawur, soalnya rebutan tanah sing regane mundak dukur, mecah sertifikat wis salah ukur, atik surate sek diulur-ulur. Lha lek wis ngono iku cita-cita terdekat ya pindah nang alam kubur, nyusul Gus Dur. Nah, iki yo gathukno or-ore iki lho. Lho ngene iki gak gampang, makane larang. Allahumma sholli ala Muhammad. Iki aku ceramah gak suwe-suwe, diluk ae. Lho lek kurang ya meneh nonton ndek kono iku, meneh aku nang kono iku. Tak sambung meneh. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah wis saiki wis tak menengo. Hidup ini menjalani proses bertahap. Latar kabunna tabaqan an tabaq. Jadi menjalani proses bertahap iki, ayo usaha dadi wong apik sampai engko sowan ngadep ngersane Gusti Allah. Sampun siap napa dereng? Umpama iki Bapak Ibu mari ngaji teko kene, toto omah, engko sampeyan ditekani malaikat Israel. Sikapnya apik, ramah dengan senyum. Terus malaikatnya ngomong, mohon maaf ya, saya adalah petugas Allah. Saya siap membantu Anda untuk boyongan. Pindahan dari dunia menuju akhirat. Sampeyan njaluk diterno nang swarga saiki ta tahun ngarep. Jawabnya apa? Nah, sing jawab saiki itu ada dua kemungkinan. Kemungkinan pertama, rumangsa sangune wis cukup. Kemungkinan kedua, stres. Ya karena merasa hidupnya menderita sengsara, wis enggak ada gunanya. Wis rumangsa soro dikuyo-kuyo satuan bongko. Pokoknya wis lah usaha dadi wong apik supaya cita-cita kita bersama diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya yakin yang hadir di sini punya cita-cita yang sama. Dan cita-cita itu tertuang dalam doa yang sering disebut dengan doa sapu jagat. Mbok sapa sing ngaiti kok diarani doa sapu jagat? Kok gak sisan sapu donya akhirat. Doanya Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Allah, berikanlah kepadaku kebaikan di dunia, berikanlah kepadaku kebaikan di akhirat, dan selamatkanlah aku dari azab neraka. Doa ini sesungguhnya merupakan solusi alternatif sekaligus jawaban dari Allah ketika banyak orang yang waktu menjalankan ibadah haji dan umrah itu yang diminta hanya urusan dunia saja. Itu tertuang dalam ayat sebelumnya, wa minan nasi may yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Akeh wong iku lek ndonga sing dijaluk cuma urusan donya tok. Sing dijaluk iki lho cuma kesenengan donya, enak nang donya.
Dekne nang akhirat gak oleh bagian apa-apa. Makanya dikritik karo Gusti Allah. Lek ndonga iki aja ngono, aja njaluk donya tok sing sempurna, njaluka kebagusan donya akhirat. Bapak Ibu sing pun nate tindak haji atau berangkat umrah, itu jenengan lek kate berangkat lak tangga-tangga kanca-kanca biasane do nitip donga, nggih. Nah, sing durung tahu berangkat bagian nitip iku rata-rata donga sing dititipno donga urusan akhirat atau urusan donya? Jujur, akhirat ta donya? Rata-rata lek titip lah ngono. Sampeyan kate lunga haji, sampeyan kate berangkat umroh, ndok kono iku mandi, tolong yo aku sampean dongakno, muga-muga anakku kate daftar PNS klebu. Muga-muga tanahku sing kate tak dol iki payu. Muga-muga anakku sing kuliah nang lulus cepet-cepet oleh penggawean, penyakitku nang waras, tokoku cek laris. Pokoke urusan donya sing dijaluk. Sampai sing haji, sing umroh, iku lek nang kono rata-rata ndonga sing dijaluk ya urusan donya. Ayo atik gak ngaku. Sampai ngguguk nang ngarepe Ka'bah, njaluk donya. Ya Allah, kula gadah anak perawan tuwek ya Allah. Halo, makanya ditepak. Siapa ngomong pengalaman pribadi? Makanya ditepakno ambek Gusti Allah, aja ngono lek ndonga, aja donya tok, rugi. Sing sempurna njalukan donya akhirat. Itu doa juga merupakan pelajaran berharga buat kita bahwa masa depan manusia itu setidaknya ada dua. Halo. Lagi nek memperingati Isra Mi'raj kan nerangno Kanjeng Nabi dikongkon meninggalkan alam dunia menuju ke alam malakut, sowan dateng ngersane Gusti. Mbok gak nyaut tok. Diterusno tak gak iki. Wis rungokno, panitia wis gak atek ana sing ngintak-intik. Mbahas apa maneh? Wis mari kabeh acarane. Persiapan wis mari, sing dimasak mau wis mari tak mangan. Wes saiki kari wayang ngaji ndonga buyar wisan. Lagi panitia rundingan dek kono iku rundingan masalah apa iku? Oh nyawisno berkate. Wis mau ditata ndok kono aku weruh kok. Kari madai mobil ngono ae lho. Lanjut mboten niki. Makanya yang menruwono, setidaknya masa depan manusia itu ada dua. Ada masa depan duniawi, ada masa depan ukhrawi. Mulane fid dunya hasanah wa fil akhirati. Ada masa depan di dunia, ada masa depan di akhirat, ada masa depan sebelum mati, ada masa depan sesudah mati. Ayo pokoknya tak takoki jawabannya kudu jujur. Aku paling gak seneng wong gak jujur. Atik gak jujur tak tinggal mulai. Sampeyan kalau tak ajak berpikir atau berbicara soal masa depan, jujur, yang terfikirkan oleh sampeyan itu masa depan sesudah mati atau masa depan sebelum mati. Yang sampeyan pikirkan nih loh, misalnya ayo mikir masa depan, langsung tak pikiranmu itu masa depan do akhirat atau masa depan do dunya. Akhirat preketek lambemu. Lamis iku jenenge. Takon jujur kok. Halo. Mangkane disindir karo Gusti Allah, bal tu'sirunal hayatat dunya. Rata-rata menungso iku luweh milih kehidupan donya. Monggo mbuh manggon nang ndi wis gak ana nggone. Alae tekoe kari kok. Monggo kate nglantik tekoe kari. Monggo nyun pangapunten, mangke salamane kalih kula kari-kari mawon. Soale tekoe kari. Wis nyawang aku, aja nyawang sing tekoe kari. Monggo para kiai katuran pinara nyun pangapunten niki guyonan antar kiai yang ngene iki. Allahumma sholli ala Muhammad. Dilanjut mboten? Dadi sindiran niku gak gawe wong kafir tok, ya gawe wong Islam barang. Bal tu'sirunal hayatat dunya. Rata-rata menungso iku luwih milih kehidupan donya, luwih seneng kenikmatan donya. Padha lali wal akhiratu khairu
wa abqa. Akhirat iku luwih bagus, akhirat iku luwih langgeng, lebih kekal abadi. Wis ta lah ngaku gak ngaku wong wage. Cara dikokon milih akhirat karo donya, temen pilih donya. Akhirat simbole ganjaran, donya simbole bayaran. Ayo saya kita takoni jawaban yang jujur. Sampean seneng ndi? Duwe anak sing pinter ngelek ganjaran karo duwe anak sing pinter ngelek bayaran? Tak tapuk lambemu. Ayo jujur ibu-ibu, ibu lebih bangga mana? Duwe mantu sing pinter ngelek ganjaran karo duwe mantu sing pinter ngelek bayaran? Wes, saiki umpama sampean duwe mantu loro. Sijine ustad, sijine camat. Lek sampean tepak kumpulan, mbok kumpulan PKK, mbok arisan, mbok muslimatan, iku sing sampean bangga-banggano, sampean cerita-critakno, mantu sampean sing ustad ta sing camat? Seneng ndi duwe mantu santri karo duwe mantu pegawai negeri? Ini yang perlu saya luruskan. Kesalahan besar masyarakat kita iku rata-rata kepingin anaknya dadi pegawai. Sampai direwangi adol tanah, nggo daftarno. Iku wong tua goblok. Ayo saiki sampean tak kei perbandingan ae. Mantumu sijine ustad, sijine camat. Rata-rata sampean lak luwih bangga duwe mantu camat. Iya priyayi. Emang sih keren. Keren, bajunya licin, rambutnya melinti, pakai sepatu, pakai dasi, bawaannya koper, kerjoin nang kantor, ambune wangi, priayi. Tapi paling bayarannya piro? 5 juta. Loh, 5 juta itu loh, digawe ragat statusnya sebagai priayi. Digawe biaya statusnya sebagai priayi, ndak cukup kadang-kadang. Bojone cuma kebagian piro. Lah nek gak cukup sementara kebutuhan akeh, larinya kemana? Nyolong. Loh, sepurane. Terus mantumu sing siji ustad iku santri, walaupun morot modal, ya rada morot modal lah. Gelem mulang nang TPQ, nang madrasah diniyah, gelem dadi takmir masjid, masih gak ono bayarane. Terus gelem kerja serabutan, mbok tutul sego goreng, mbok mie ayam, mbok tahu tek, mbok bakso, mbok sego bebek, gak ada isin. Santri kan gak patek duwe isin. Sing penting halal. Ayo, iku lho, lek rada rame titik ngono. Sedina 500.000. 10 dino 5 juta, saulan 15 juta halal. Loh. Apa maneh ustadz yang model kayak ngene iki? Ayo sing kepengin ngapik mantu angkat tangan. Mau aku ibuke ngono. Anake kaya apa? Lah kok rata-rata merasa lebih bangga ketika anaknya jadi pegawai, punya mantu pegawai, padahal tak hitungno koyo ngono iku sampean. Kehalalane gak terjamin. Sorry Dan. Oh, lagi inspektur 2 kok. Iku tambah piro bayarane mian. Lek gak pinter ngelek ceperan, nyonyor. Menengok kayak raro urusane melu-melu. Loh, cobalah kita berpikir realistis. Lah nek omonganku gak tepak bantahan kok. Keliru, wong tua kepingin anaknya dadi pegawai kabeh. Makane lek kate penerimaan CPNS sing daftar Masya Allah. Padahal lek dihitung temen kadang gak balik modal, oleh gaya tok. Gak ono pegawai negeri sogih, gak ono lek gak korupsi. Lek gak pinter pokil kudu ambek wira swasta apa ngono. Lah aku ngomong apa anane kok mangkel ya wis. Lho soalnya aku mau lho ngremehno camat karo ustad kok milih camat itu. Loro atiku ning ngene.
Halo. Saya ngenteni ngombe. Itu membuktikan kalau memang rata-rata manusia itu lebih memilih dunia daripada ayo mana rungokno bapak-bapak sampean misalnya dituntut bojo kon gaekno omah utawa apa maneh iki wis nang lungguh aja atik intak-intik lho wong sing jamaah teko adoh-adoh iki lho gak melu bondo mrene pengen ngrungokno ngaji panitia sing bondo malah gak melu ngaji mek riwari iki panitia koclok iku jenenge ya harusnya malah panitia iku sing metenteng ngrungokno ngaji wong panitia sing bondo be ngenteni rekamane ngono to wis kabeh wis tertata kok ayo dilanjut mboten niki. Nah, rata-rata kalau sama nih keliru pola pikir. Ayo coba bapak-bapak, misalnya dituntut istri kongkon gaekno omah, utawa dijaluki anak gaekno omah. Iku sing sampean rencanakno rumah yang akan ditinggali selamanya atau rumah yang akan ditinggalkan selamanya. Ya Allah, mungkin iki ayu-ayu kok on ya modelnya ya. Sing direncanakno iku omah sing kate dinggoni sak lawase ta omah sing kate ditinggal sak lawase praketek sebelah kene iki lamis tok ket mau aku lah ngomong njaluk jujur sih yakin sing sampean pikir rumah yang akan ditinggalkan selamanya wes gak terlintas rumah yang akan ditinggali selamanya lo gak kepikir blas ancene utekmu isine yang ngono iku mene uteke santri yo gak ngono halo sing sampean rencanakno omah swarga ta omah donya ya emang sih harusnya dua-duanya yo duwe omah nang Sidoarjo yo duwe omah nang yo merencanakan bangun omah nang Sidoarjo yo kudu merencanakan duwe bangunan omah nang swarga ayo dijawab maneh sing cerdas apian endi lebih indah mana omah donya karo omah swarga omah swarga lebih baik lebih indah tapi jujur anggaranmu gawe bangun akean ndi anggaran gawe bangun omah donya padahal itu rumah pasti akan ditinggalkan selamanya sampai ratusan juta kadang miliaran diwangi utang-utang padahal sadar kalau itu rumah sebagus apapun seindah apapun pasti akan ditinggalkan selamanya kalau sudah ditinggalkan gak ada gunanya gak ada manfaatnya gak bisa membantu gak bisa menolong babar bisa gak ada manfaatnya cendelo sitok lho gak katut masih teko kayu jati pintune papan kayu jati tawebel sampean mati digawe papan kuburan sampean gak oleh ambek anak sampean mesti ditukokno kayu kilon sampean sementara rumah yang akan ditinggali selamanya rumah di surga gak mikir ya wis saiki nyelengi gawe tuku material gawe tuku bahan bangunane tiap Jumatan ngisi kotak amal masjid iku dalam rangka nyelengi gawe bangun omah nang swarga piro lek nyemplongi kotak amal 2000 gawe bangun omah oleh paku siji nggo nyublesi bokongmu iku para gendeng-gendeng sekalian loh, sampean gak sadar lek sampean niku gendeng. Matur suwun. Dadi iki critane wong gendeng ngomongi wong gendeng ngono nggih. Ayo gendeng bareng ayo. Nglapo nggo, Nduk.
Makanya kita diajari untuk menyikapinya dengan adil. Di samping mengikhtiari dengan maksimal, nyikapine kudu bener. Masa depan di dunia itu sifatnya bagaimana? Masa depan di akhirat sifatnya bagaimana? Harus bener dalam mensikapi. Jangan sampai keliru. Bahwa iya, alalah nyumbang 5.000 rewel. Bahwa dunia itu sifatnya hanya mungkin, sedang akhirat sifatnya pasti. Maka kita harus bijak dan adil bagaimana menyikapi dunia yang hanya mungkin, bagaimana menyikapi akhirat yang pasti. Diberi petunjuk sama Allah, wabtaghi fima atakallahu daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Cari kebahagiaan akhirat sebagai fokus cita-citamu, tapi jangan lupakan bagianmu dari dunia. Ingat jamaah sekalian, akhirat adalah tujuan utama, dunia tujuan antara. Mbok paham mbok enggak? Dunia ini sifatnya hanya mungkin. Apapun yang terjadi mulai hari ini sampai nanti roh kita diambil oleh Allah, itu sifatnya hanya mungkin. Mungkin ya, mungkin enggak, mungkin kelakon, mungkin gagal. Makanya kalau sama nang donya iki lek kate lapo-lapo dikongkon insya Allah, kalau Allah menghendaki. Karena bisa jadi kita punya cita-cita, persiapan wis mateng, tapi gak kelakon. Hoi. Menabung untuk hari tua, tabungan dapat banyak, ternyata belum tua sudah mati. Punya cita-cita rumahnya lantai 3, jadi bangun rumah lantai 3, dicoba naik sampai tangga 2 kebreset, geblak, mati. Pengen duwe omah wis suwe, begitu omah dadi sik tas pasang listrik kesetrum. Kuliah lho semester akhir wis mari skripsi, mari KKN. Kari wisuda kurang 2 dina. Pacaran 7 tahun nih lho. Kadang-kadang gak dadi bojo kok. Kathah toh. Bu, sing saiki dadi bojo sampean nu biyen alternatif keberapa? Ana sing keblondrok barang ngono. Lho nggih napa mboten? Dikandani kok iku donya. Lek akhirat pasti sifatnya. Mati pasti. Hidup lagi sesudah mati pasti. Adanya surga pasti, neraka pasti. Maka niki simbol toh, ana Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, Sidratul Muntaha. Kelahiran, kematian, kebangkitan kembali sesudah mati. Filosofine ngono, cuma gak tak runtutno, soalnya waktunya terbatas. Lah, wes langsung tak kei matenge ngono ae lho. Pengen murah ya modinmu kon ceramah dhewe. Ngeyel lah. Allahumma sholli ala Muhammad. Akhirat itu pasti, mati pasti, hidup lagi sesudah mati pasti. Adanya surga dengan kenikmatannya pasti, neraka dengan siksanya pasti. Siapa yang masuk surga pasti mulia, pasti bahagia selamanya. Siapa yang masuk neraka pasti menderita, pasti sengsara, pasti nyonyor, pasti nyenyek selamanya. Kalau di dunia cuma mungkin. Makanya donya iki sawang sih nawang. Kadang-kadang sing ketoke sugih karo sing ketoke melarati belum tentu bahagia sing sugih. Sawang sinawang. Sing numpak Mercy iso mbrebes mili, sing numpak becak iso lincak-lincak. Donya ngono, sing turu hotel susah tengel-tengel, sing turu gerdu bungah guyang-guyu. Nang donya ngono iku kok nang donya. Lho iya. Hoi. Loh jangan dikira di gedung mewah
tiada rintihan dan air mata. Jangan dikira di gubuk reot tiada senyuman dan canda tawa. Nang donya kadang-kadang sing mangane nang restoran mewah ngono kaya ora iso ngrasakno nikmat. Sik kate nyendok krungu wong dehem iso keselek kok. Padahal krungu teko mburi ana soalnya sing dehem suarane persis karo wong sing diutangi. Keselek. Lho sing wong gak duwe mangan nduk tengah sawah yo nikmate gak karuan. Sego iwak asin karo sambel tok. Masya Allah nikmate gak karu-karuan. Gak percaya sampean? Hoi. Mangkane nang donya iki wong melarat wani ngenyek wong sugih. Alah durung karuan, wong sugih-sugih uripe luwih enak timbangane sing melarat-melarat ngene iki. Kadang sugih ngono iku utange ya sak pirang-pirang gak ketara. Durung karuan, temenan yo. Sing turu nang spring bed iku luwih tanek timbangane nang pring kriyet. Nah turu nang spring bed lek ngipine diuber-uber gendruwo. Ya katok menggah-menggah, turu nang pring kriyet ngipi mlebu restoran. Yah. Mangan sate ngombene es degan. Seruput ngeliler tiba. Tapi kan enak. Iso ngono. Tapi lek neng akhirat yang pasti gak iso. Penduduk neraka kate ngenyek penduduk swarga gak iso. Alah durung karuan nang swarga luwih enak timbang nang neraka. Nang neraka gak apa-apa kaitane lara suwe-suwe lak ya iso adaptasi. Nang neraka kok adaptasi gundulmu amoh. Di sini cuma kemungkinan, di sana kepastian. Allahumma sholli ala Muhammad. Makanya wong mukmin sing bener iku fokusnya akhirat sebagai tujuan utama, tapi tidak melupakan dunia sebagai tujuan antara. Jadi apa ae diniati ibadah, ngelek ganjaran, tapi yo gak lali nampa bayaran. Lungun dadi wong tani kate berangkat nang sawah bismillah niat ibadah ngelek ganjaran, engko panen nampa bayaran. Dadi guru yang ngono kate ngajar bismillah ibadah niat golek ganjaran. Engko tanggal 6 nampa bayaran. Dadi pedagang padha kate berangkat nang pasar bismillah niat ibadah ngelek ganjaran, dagangane payu bati oleh bayaran. Dadi penceramah yang ngono. Ya tak toto atiku kate berangkat bismillah niat ibadah ngelek ganjaran. Wong cerdas ya kudu ngono ya. Wala tansa nasibaka minad dunya. Aja lali bagianmu tekan donya. Lah wong Islam iku kudu sugih kok nang donya. Tonton Quran hadis itu ndak ada satupun perintah untuk menerima zakat, itu ndak ada. Yang ada perintah mengeluarkan zakat, membayar zakat. Lah iso ngetokno zakat, iso bayar zakat, ini gak sugih masa iso. Artinya orang Islam itu diajari untuk kaya, dianjurkan untuk jadi orang kaya. Gak ono hai orang-orang mukmin terimalah zakat, gak ono. Gelekno ayate, hai orang-orang mukmin jadilah orang kere, ndak ada. Lah nek sugih-sugih masjid gak mek ngene iki tok modele. Mewah megah ngono. Wong sugih-sugih masjide cawili. Iki bangunnya ket mulai tahun piro. Wis ketinggalan zaman, Bro, maksudnya. Mangkel yo wis kok. Halo. Apa karepe? Lah wis supaya iso meraih itu tahapan-tahapan kehidupan itu kudu bener sampean, aja sampai keliru. Tadi kan saya sampaikan menjalani proses bertahap. Kanjeng Nabi dakwahnya melalui tahapan. Mulai kecil, terus bagaimana kehidupan itu dijalani oleh Rasulullah sampai angon wedhus, sampai berdagang, terus neng Mekah. 13 tahun nyemikir kok. Gak mikir kok keliru ngomong iso resiko kok. Ya lek sampean wong gak penting ngono. Masih ngomong sak bletate cangkemmu iki gak ono urusan. Lah nek wong kaya aku ngene iki kan rada penting. Ngomong salah titik iso dadi urusan.
resikone gede. Heeh. Lah sampean murah wong gak mengandung resiko. Nah, coba gentena nomor ini apa olah buyar kabeh wong-wong. Ngono lho. Iki teko sakmene akeh ya perkara pengen ngrungokno omonganku. Makane lurahe cuwerdas moh sambutan. Soale sadar gak kira dirungokno. Apa maneh atik kesuwen iso dibengok karo arek-arek kul huwaile. Cerdas lurahe iki. Wes aku mau sambutan wis wakilono ae. Cawerdas. Sambutan atik ndelewer tak tinggal mulih. Cek diceramai lurahe dhewe ngono lek aku. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, saiki ngene. Iya ya. Tahapan-tahapan iku wis uripe menungso mau ada tahapan demi tahapan saiki tak bagi, cek gampang dipahami. Mulai umur 0 sampai 20 tahun. Terus tahap berikutnya umur 20 sampai 40 tahun. Iku sing dipenno apa? Ngerti sing dipenno ya? Sing dipentingno, sing difokusno apa? Kudu nglakoni apa, targete apa, ngono lho. Terus tahap berikutnya umur 40 sampai 60 tahun. Tahap berikutnya 60 sampai gak ada 80 sampai mati ngono ae. Wong 60 ke atas expired wesan iki. Ya Allah. Ya Allah ya Kadir. Gak ngombe mikir aku. Statusnya sudah bukan warga dunia meskipun masih tinggal di dunia. 60 ke atas sih warga kehormatan. Ngapunten nggih sepuh kula mboten kok ngece sampean mboten. Iki kan kita tahapan-tahapannya seperti itu, ngono lho. Pangapunten, ayo saiki tak urut, cek suwe-suwe. Pertama mulai 0 sampai 20 tahun. Bapak Ibu sampean kalau punya anak atau punya cucu yang berada di kisaran usia 0 sampai 20 tahun, itu fokusnya apa, targetnya apa. Nah, jemaah sekalian, umur 0 sampai 20 tahun itu fokusnya adalah mencari ilmu. Ya, ini penting untuk anak-anak kita. Ngapunten soalnya anak wong iku gak padha karo anak kewan. Iya ngene maksudku, Bro. Saman lek duwe anak, tak duwe putu, iku aja cuma dipakani wareg, disandangi rapet, turok nonggon anget, targete areke cek sehat, giat, semangat, kuat, diangkat berat. Saking lemune. Emang sih itu juga penting. Semangat posyandu itu penting. Karena lagune sih Bu, semangat posyandu itu. Aku anak sehat tubuhku karena ibuku rajin dan cermat. Semasa aku bayi selalu diberi ASI, makanan bergizi dan berat badanku. Nah, itu anak wedhus. Anak wedhus, anak PT, itu berat badan ditimbang selalu. Oh, targetnya kan lemu, nek lemu didol bati. Makanya aku mau ngomong anak wong itu gak padha karo anak kewan. Lek anak kewan sing penting iku berat badanku ditimbang selalu iku. Pokoknya timbangannya mudah abot, mudah lemu didol bati. Kalau anak manusia nggak cukup berat badanku ditimbang selalu, ilmu akhlakku dibimbing selalu. Makanya banyak lagu-lagu yang saya kritisi dengan tujuan membangun. Banyak saya kritisi. Aku gak seweneng maneh arek cilik dibujuki, diajari bujuk gak seweneng. Arek sek bayi no diajari bujuk. Pok ami-ami, belalang kupu-kupu, siang makan nasi, kalau malam mimik susu. Bayi sak Indonesia siang malam mimik susu. Lah nek siang makan nasi kalau malam neritik ngeleki susu iku sapa? Mau nyindir bapaknya kok melalui anak. Lagu gak mendidik. Makanya aku tak rubah yang ada nilai edukasinya, ada nilai pendidikannya.
Pok ami-ami belalang kupu-kupu, besok jadi kiai, sekarang mondok dulu. Nah, apa itu? Apa? Nanti bang mau pok ami-ami belalang kupu-kupu, siang makan nasi, kalau malam mimik cucu. Ngono kok ambek tangane ditimek nang ngene. Lho kabeh lak ngerti nek cucu nggone nek kene. Gak mendidik. Gak mendidik. Lah ya makane iku lagu saru iku. Lagu porno. Wong sing bener ya kaya aku mau. Lek anak wedok ya pok ami-ami belalang kupu-kupu, besok jadi bunyai, sekarang ngaji dulu lah ngono sih. Aku lek ngomongi politisi-politisi kok yang ngono, pok ami-ami belalang kupu-kupu, kalau ingin dapat kursi sekarang kampanye dulu. Kadang aku yang ngomongi awakku dhewe, pok ami-ami belalang kupu-kupu, kalau pengen disangoni sekarang ceramah dulu. Ngono. Lah wong ana maneh lagu gak seneng. Arek cilik diajari nyanyi, serang ke kiri, serang ke kanan, tralalalala. Mosek cilik kok diajari serong. Islam itu prinsipnya ihdinas siratal. Sejak dini tanamkan itu jalan yang lurus. Lagi kok diajari serang ke kiri, serang ke kanan, mari ngono seneng tralalalala. Anakmu serang-serong urip. Ibu-ibu kadang yang ngono, gak seneng karo mara tua wedok. Disindir melalui anake, burung kakak tua hingga bikin jendela, nenek sudah tua, giginya tinggal 2. Maknane opo? Sembuh. Ana-ana lagu gregetna wong, lagu burung hantu. Matahari terbenam, hari mulai malam, terdengar burung hantu, suaranya merdu. Gak seneng blas aku lagu. Ayo coba pikirin, matahari terbenam, hari mulai malam, wayah maghrib. Matahari terbenam, hari mulai malam, ghurubus syams, wayah maghrib, di mana-mana terdengar orang azan. Lo kok terdengar burung hantu? Ono burung hantu manggung wayah maghrib. Gak ono. Saire sampean ngrungokno sampean semak, terdengar burung hantu, suaranya merdu. Ket kapan burung hantu suaranya merdu, ket kapan? Wong gendeng iki lho ngerti. Nek burung hantu ki suarane medeni, menakutkan. Lo kok merdu? Yang merdu suara azan. Lah wonge kok dipadakno karo burung hantu. Atik azane ngene sisan. Yak ngenyek azan. Ganti wo. Sak donya iki azan ya Allahu Akbar sampai la ilaha illallah. Cuma lagune ae sing punya khas sendiri-sendiri. Mekah, Madinah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mekah, Madinah. Tapi Allahu Akbar Jakarta ya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tetap Allahu Akbar. Bojonegoro. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bojonegoro. Wage. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lah kan punya khas sendiri-sendiri. Tapi tetap Allahu Akbar. Lagi mau azane kok dirubah. Matahari terbenam, hari mulai malam, terdengar orang azan, suaranya lantang. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah, mari kita sholat. Apik sih. Nanti Bang,
Lah iku Allahu Akbar, Allah Maha Besar, tanamkan gawe nyanyian dadi gawe demo. Allahu Akbar. Wes. Lah aku tadi ngomong sama kamu, anak manusia itu nggak sama dengan anak binatang. Gak podo anak wong ambek anak kewan gak podo. Anak wedhus jenenge sing banter, anak wedhus jenenge cempe. Sing penting dikei mangan wareg, pakani wareg, pakani wareg, pakani wareg, lemu gede. Dewasanya dijamin bisa jadi wedhus yang baik menurut pri kewedusan. Anak kebo jenenge gudel, pakan ana sing wareg, kei mangan wareg, kei mangan wareg, lemu. Dewasanya dijamin bisa jadi kebo yang baik menurut pri kekeboan. Anak sapi jenenge wedet, sing penting keimangan wareg, dipakani wareg, lemu gede. Dewasanya dijamin bisa jadi sapi yang baik menurut pri kesapian. Tapi beda dengan anak manusia. Anak manusia namanya bayi. Kalau hanya sekedar dikeimangan wareg, dipakani wareg, nek dikeimangan wareg tok, iso lemu anjene, iso gede yo, tapi dewasanya belum tentu bisa jadi manusia yang baik menurut pri kemanusiaan. Faham? Beda. Anak petik jenenge kutuk, cilik kiek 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 kiek, pakani wareg, gede dadi perawan jenenge doro, diperkosa jago. Sing merkosa jago 5, mari merkosa minggat kabeh jagone. Dadi masalah napa mboten? Mboten. Kasus napa mboten? Urusan karo polisi napa mboten? Mboten. Masya diperkosa jago 5, bar merkosa jagone gak tanggung jawab, gak ono masalah. Wayah ngendok tetep ikhlas, wayah angkrem tetep khusyuk, ndoke rolas netes bareng gak stres. Anaknya dijak melaku, dimong, dijak melaku, diramut. Begitu gede-gede, anaknya sing wedok dipendeli, iso dadi babon. Anaknya sing lanang diteladungi, iso dadi jago. Gak atik ngerepoti mbahe. Makanya gak ono mbah petik momong putu. Lek mbah wage momong putu, wonten apa mboten? Berarti hebat ndi wong wage karo petik? Anak wong jenenge bayi cilik wedok, lek trimo dikei mangan wareg gede dadi perawan, terus diperkosa karo endi mau areke yo. Oh wis ilang areke, silang. Oh ya iku areke guyu iku. Ngapunten, dadi masalah napa mboten? Kasus napa mboten? Itu bedanya. Makane anakmu cek gak podo karo anak kewan. Umur 0 sampai 20 bekali dia dengan ilmu. Kan yang membedakan manusia dengan binatang itu ilmu. Kalau manusia hidupnya pakai ilmu, binatang nggak perlu pakai ilmu. Bedanya di situ. Saking ini cekak tuh ya. Meneng. Mungkin niki rewel kok. Ngerti ngene sisan gak berangkat kok aku ngomong. Bedane iya sampean rengono, iya sampean rengono. Kane lek kewan uripe wis otomatis sisan gak perlu ilmu, gak perlu akhlak gitu. Ya wedhus lanang karo wedhus wedok. Teko kaduan padahal atik wedhus wedoke bokonge diobano ter. So otomatis melawayu untuk munggah celingkri terus mbah lapo. Upluk kewan. Nah, kalau anak manusia harus pakai ilmu dong. Yang membedakan ilmu itu apa? Ilmu adalah senjata, alat untuk menghadapi berbagai permasalahan hidup. Maka logikanya begini saudaraku, tidak ada yang sulit dalam hidup ini. Yang ada adalah ketiadaan ilmu. Tak baleni, sampean rungokno ya, engko gawein status.
Insya Allah akeh ngeleke. Ini tidak ada yang sulit dalam hidup ini. Yang ada adalah ketiadaan ilmu. Hidup ini gampang kalau ada ilmunya. Hidup ini mudah kalau ada ilmunya. Hidup ini enak nyaman kalau punya ilmunya. Lapo uripmu kok kangelan soalnya sampean gak duwe ilmune. Lapo uripmu kok soro soalnya sampean gak duwe ilmune. Lapo uripmu kok susah soalnya sampean gak duwe ilmune. Lek duwe ilmune gak ono soro, gak ono rekoso, gak ono kangelan, gak ono susah. Gampang kabeh. Mau mikir areke. Lah aku kok apa-apa kangelan berarti aku goblok. Iya. Ngancene ya. Hidup ini mudah kok kalau ada ilmunya. Ngono lho, makane ngono. Kayak ngene iki, ana arek nang pengajian kok nangis, ana ilmune. Apa? Jejelono pentil. Mesti meneng. Arek rewel nang pengajian, meneng. Ibu izin, tak kira meneng, apa meneh karo dicetoti. Meneng tegak. Tambah banter. Pengen meneng jejeli pentil. Iku jurus nggo ngatasi anak rewel. Dan itu juga berlaku untuk bapak ibu. Bapak ya atek rewel nang cepet jejelono. Allah. Sampun. Nah, sekarang ilmu apa yang harus kita bekalkan kepada anak-anak kita? Saya titip 3 saja. Bekali anak kita dengan 3 ilmu ini agar anak kita bisa mandiri, hebat dan berkualitas. Minimal ya gak kaya bapakne lah. 1. Ilmu syar'i, ilmu dini atau ilmu agami. 2. Ilmu profesi. 3. Ilmu kreasi. Wis 3 iki ae. Engko lek gak tepak tuntutan aku. Ilmu dini, ilmu syar'i, ilmu agami didapat melalui ngaji. Makanya aja sampai anak gak ngaji. Pesenku iku. Aja sampai anak gak ngaji. Mulai TPQ madrasah diniyah syukur-syukur nang pesantren. Ilmu profesi didapat melalui sekolah formal, mulai pos PAUD, playgroup, TK sampai perguruan tinggi. Di sekolahan, di kampus-kampus, ilmu profesi. Nah, ilmu kreasi melalui realitas kehidupan. Tak urut. Kok serius banget? Lah iki ijazah iki larang iki. Kula seeling kok biyen nang sekolahan-sekolahan ini akeh nduk papan-papan ini ditulisi takwa, cerdas, terampil. Wah, itu visi yang luar biasa. Ilmu agama, ilmu agami, ilmu syar'i, ilmu dini mencetak anak kita agar menjadi takwa. Ilmu profesi mendidik anak kita agar menjadi cerdas. Ilmu kreasi mendidik anak kita agar menjadi terampil. Ilmu agami menghidupkan hati. Ilmu profesi menghidupkan otak. Ilmu kreasi menghidupkan otot. Ilmu agami mengolah rasa. Ilmu profesi mengolah rasio. Ilmu kreasi mengolah raga. Jadi anakmu kok pandai berolah rasa, pandai berolah rasio, pandai berolah raga. Ilmu agami mensensitifkan hati. Ilmu profesi mencerdaskan otak. Ilmu kreasi memproduktifkan otot. Allahumma sholli ala Muhammad. Dengan ilmu agami anakmu jadi ahli zikir. Dengan ilmu profesi anakmu jadi ahli fikir. Dengan ilmu kreasi anakmu jadi ahli ikhtiar. Jadi akhirnya sensitif, kreatif, produktif, kolbiyah, akliyah, jasadiyah. Atine tertib, uteke lantip, tangane urip. Takwa, cerdas, terampil. Ngerti, pinter, perigel. Sregep zikir, pinter mikir, gelem dangir, gelem nyupir, lek duwe musuh wani melintir. Ilmu agami ndandani hati, anakmu kerja pakai hati namanya kerja ikhlas. Ilmu profesi ndandani otak, anakmu bisa kerja pakai otak namanya kerja cerdas. Ilmu kreasi dandani otot, anakmu kerja pakai otot namanya kerja keras. Jadi bisa kerja keras, kerja cerdas, kerja ikhlas. Lha iki angel lho ngerangkai ngene iki mikire suwe. Ya larang ayo pantes wong rupa nggawa rega kok. Rungono. Pikiran saiki tak omongi maneh. Kalau cuma kerja pakai otot namanya kerja keras. Kalau kerja pakai otak namanya kerja cerdas. Kerja pakai hati namanya kerja ikhlas. Kalau hanya kerja pakai otot, kerja keras, rezekinya ya cuma pas.
Tapi nek ditambah kerja pakai otak, kerja cerdas, rezekinya lebih luas. Apalagi dilengkapi dengan kerja pakai hati, namanya kerja ikhlas, Allah berjanji diberi rezeki tak terbatas. Contoh saya ini, lek mek kerja otot, kerja keras, dapatnya rezeki cuma pas. Lapo aku gak kaget kok. Lah iki teko operatore gak teko aku. Anggitmu aku ngono. Lho, operatore. Aku dhewe ya kudu kaget kok. Halo. Halo. Saya ulang. Kalau kerja pakai otot namanya kerja keras, dapatnya rezeki cuma pas. Ini gak beda karo jaran, kebo, sapi. Iku kerja keras, kerjanya pakai otot. Sapi dikerakal. Ya sakmono iku oleh rezeki pas. Jaran dikongkon nyeret dokar. Kerja keras pakai otot. Oleh rezeki ya pas sakmono iku. Lah manusia kalau hanya mengandalkan otot, kerja keras, oleh rezeki ya pas ngono iku. Tapi lek ditambah kerja pakai otak namanya kerja cerdas, profesi, rezekinya lebih luas. Contoh, dokter. Dokter ya tukang cubles ya. Tapi profesi kerja cerdas, bandingno karo sing kerja otot, kerja keras. Padha tukang cubles e, tukang ngebor sumur. Musuntike sakmono gedene. Yo gawanane yo wabot meteng-meteng mobat mabit melet-melet. Nggone pawanas keringet drodosan. Jibrat lemah kotor gak karu-karuan, sing dicubles watos berkali-kali coblosan, ratusan coblosan sik gorong nyumber banyune. Sedina mek oleh 100.000. Pakai otot keras kok. Nah, dokter cublesnya cilik gawanane enteng, nggone adem, bersih, ambune wangi, ber-AC, dihormati wong, diajeni wong, sing dicubles empuk tur nyenengno. Albokongu. Sekali coblos cus sakmunine lho gak kira dinyang. Ono dokter dinyang, pinten Pak dokter? 500.000. Mboten asal kirang Pak. 200 nggih, gak ono. Profesi kerja cerdas. Apalagi dilengkapi dengan kerja pakai hati namanya kerja ikhlas. Allah berjanji, wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, diberi rezeki tanpa batas. Contoh kiai. Loh, sampeyan tau weruh ana kiai ketakraan golek kerja, ana kiai golek bekicot, golek kodhok, golek tekek bareng. Ana kiai ngernet bareng. Tapi tonton po, omahe apik, kendaraane ya apik, mangane ya enak, Mas ya digawe wong. Nanti dihormati. Masya Allah, ngene iki mau dikawal karo banser. Lapo? Gak dikawal ya remuk dicethoti rondo-rondo iku. Ya mbok nanti mbak-mbake wong wedoke nyawang aku modele gemes. Ya gak GR aku gelek krungu, aku wong iki gemes aku. Kudu ngotek, kudu njewit, kudu apa. Alah iku ya kepingin ngono kok. Ate gak ngaku ae. Kamu itu ngaku aja kalau saya nggak mau aku. Buktinya di HP kamu ada aku. Padahal suami kamu nggak ada di situ. Ngapunten ya Allah, subhanallah. Ya tonton mbok kiai dikasih rezeki Allah yang min haitsu la yahtasib. Omah apik, kendaraan yo apik, mangan enak, nanti dihormati wong, bojo yo ayu. Gak kaya ngono-ngono iku. Iku janji urip ngono. Lho, ayo sampean teliti, rata-rata kiai bojone lah ayu. Ana kiai bojone kok gak ayu, nasib. Nasib gak berpihak. Lho hiburannya yang cuma bojo iku tok. Kate golek hiburan liya ya gak pantes blas. Kiai golek hiburan karaoke ya gak pantes. Main biliar ya gak pantes. Hiburannya cuma bojo. Nang elek sisan ya taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal. Ya karim. Wis pokoke. Mangkane Gusti Allah adil, dikai bojo ya ayo ngono. Kadang gak mek siji kok. Nah iku keadilane Gusti Allah. Lamane meneng ta. Wes. Lah terus dengan 3 ilmu tadi, nggih. Mangkane. Sama nih kadang-kadang nang anak itu targetnya keliru amnya.
Orang tua akan merasa bangga dan anak dianggap sukses ketika IQ-nya cerdas, bisa sekolah di sekolahan yang favorit, di kelasnya dapat peringkat 1. Itu katanya sukses. Salah. Kejet-kejet ya wis. Salah. Sama tak sudono ya, faktor penunjang kesuksesan setelah diteliti dari 100 faktor yang menentukan kesuksesan seseorang, IQ yang cerdas itu menempati peringkat ke-23. Sekolah favorit urutan nomor 30. Ranking 1 di kelas urutan nomor 35. Peringkat pertama yang menentukan kesuksesan itu apa? Kejujuran. Kedua, kedisiplinan. Ketiga, faktor keluarga, kondusivitas keluarga. Allahumma sholli ala Muhammad. Telu ae, soalnya lek kakean satu sok. Pertama, kejujuran. Ini faktor nomor 1 penentu kesuksesan seseorang. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah di Indonesia kejujuran ini sekarang sudah hampir tidak dianggap. Malah ono prinsip, oh nanti jujur mesti bakal ngono iku cobaan. Bukan hanya di pasar tidak jujur, bukan hanya di kantor tidak jujur, di sekolahan pun sekarang sudah mulai marak virus-virus. Kok corona? Wes wong kene aja bingung, corona iki singkatane komunitas rondo merona. Mangkel aku. Halo. Wes ruwono ta? Nang sekolahan wis mulai dijangkiti virus ketidakjujuran. Gara-gara sekolah itu pengen dianggap prestisius, pengen punya peringkat, pengen punya penilaian yang bagus, akhirnya dipaksa-paksakan murid nilainya harus bagus-bagus. Makanya guru-guru nang sekolahan ini saiki dituntut kudu pinter ngaji, maksudnya ngatur biji. Wong arek ujian nilaine 3 ngono iku no rapot iso dadi 7,5. Lho wong tuane dibujuki iki yo seneng kok. Alhamdulillah yo anakku sakjane gak pinter tapi ambek gurune diunggahno. Lho arek padahal pikirane gak nyandak lho diunggahno kelas. Akhirnya jangankan di kelas atasnya, wong nang kelas ngisore lho gak tutuk pikirane. Diunggahno terus nilainya dikatrol. Mergo guru-gurune do pinter ngaji, ngatur biji, ngarang biji. Arek sajane gak kuat ning kelase dhewe gak kuat apa maneh diunggahno. Kok tahun ngarep diunggahno maneh. Arekmu ndak pinter tamu ndak koplak. Makanya aku luwih seneng jamaah iki lek tak takoni paham napa dereng. Nek dereng paham ngomong dereng. Timbangane gak paham ngomong paham nggih. Paham gara-gara isin. Padahal ketara paham karo enggak iku ketara. Lek pahami wajah iki cerah, bahagia. Nek gak paham ya. Ya kaya ini. Nek pura-pura tetep ketara, gak paham dengan ini. Ngene iki mantuk-mantuke iki modele hampa, kosong. Makanya mohon maaf kadang-kadang kenapa keterangan saya ulang-ulang tak balan-baleni. Aku yang kepingin setidaknya itu mayoritas paham, walaupun pasti ono sing gak paham. Gayae metenteng ket mau ngingeti aku nyawang aku, tapi gak mudeng ngono ku ya ono. Oleh metenteng itu. Ono sing gayane tolak-tolak gak ngurus, tapi masih ngono yo gak paham blas. Lha iku kudung ijo iku. Halo. Waduh waktunya tidak cukup. Nomor 2, lha iku sak jam setengah kok. Nomor 2 wis tak menengo. Kejujuran ya, kejujuran. Ajari anak-anak untuk jujur. Lek iso ngomong iso, lek gak iso ngomong gak iso. Yang kedua kedisiplinan. Ini juga sudah mulai ya Allah, disiplin, tegas, keras. Bahkan sekarang kekerasan ini dianggap jahat. Tidak boleh ada kekerasan dalam dunia pendidikan. Kekerasan terhadap anak, kekerasan terhadap perempuan. Itu sebenarnya salah istilah, Bu. Ngapunten, yang tidak boleh itu kejam ya. Kekejaman itu tidak boleh. Kalau kekerasan menurut saya harus keras dalam artian tegas dan disiplin. Nah, kalau nggak ada kekerasan, wong wedok-wedok gak iso meteng. Nah, lemes kabeh. Masjid ini berdiri karena ada kekerasan. Coba cagake masjid iki
ngelimpruk masjid. Ngono lho. Ndasmu lho ndasmu. Iku lek gak ana kerase, ya dadi godir. Mongkon ge makuk gelimbyur-gelimbyur. Yang ndak boleh itu kejam, kekejaman yang ndak boleh. Ya cuma iki pancene wis kadung dadi istilah, kadung dadi istilah. Keras dalam artian kejam. Kalau keras dalam artian tegas dan disiplin harus. Kadang-kadang pendidikan militer itu harus diterapkan kepada anak-anak. Anak yang cuma terus tilu saya enggak sayang. Ini namanya hidup dari fasilitas bukan dari realitas. Titenono, anakmu enggak merek L2, lolak longak-longok lepa-lepo. Wes gak mari-mari kok kari 5 menit. Yang kedua menengah. Ini baru usia 0 sampai 20 tahun. Ini sakjane akeh sih keterangane. Tapi diringkes saya. Kemudian tahap kedua 20 sampai 40 tahun. Engko sing tahap 40 sampai 60, 60 seterusnya utang. Ya cek diundang mana? Gak cukup sayang, waktunya gak cukup. Wong wedok lek kadung krasa enak, ini masih lama. Terus. Ya kono nang ngisor kari terus masih lama. Ya nang ndokur ya remuk. Manut ta. Iki sekarang tahap usia 20 sampai lo gak nyaut 20 sampai 40. Wes mau ya 0 sampai 20 itu usia belajar, usia pendidikan. Anakmu harus dibekali dengan ilmu. Lek pengen hebat, pengen berkualitas. Ojo kesusu diajari kerja. Akeh wong tua sing salah arah. Artinya anak dibelajari kerja itu harapannya menelek tua cek enak, ngelek kerjaan, pendapatannya tetap, duwe penghasilan ngene tanpa diberi ilmu yang cukup. Nyon ngapunten. Arek umur sakmono iku 0 sampai 20 gak dikai ilmu sing cukup, kesusu diajari kerja. Karepe cek sugih. Mohon maaf. Sugih gorong mesti, goblok mesti. Percaya omonganku. Tapi lek sampean bekali ilmu, pinter mesti, sugih katut. Bandingno uripe wong sing berilmu karo sing gak berilmu. Wis ngono ae. Waduh, lho ya wis kontra entek iki. Lah mau ngono kok. Ya Allah sampai jam 9:30 aja udan. Loh. Wes saiki iya. Umur 20 sampai 40, targetnya 6. Wes langsung tak ningkes. Lek sampean njaluk dalil, tak wacana satu ayat ya muga-muga iki iso digawe dalil lah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ini target 20 sampai 40 tahun. Zuyyina lin-nasi hubbus syahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati minadh dhahabi wal fiddati wal khaylil musawwamati wal an'ami wal haras. Al-ayah. Targetnya 6. 1 hubbus syahawat minan nisa, rabekno. 20 sampai 40 tahun, ngapunten, halo. Lek belajare wis mari, kuliahe wis sudah, Qur'ane wis khatam, alfiyahe wis khatam, cara ngaji nang dirapekno, terutama anak wedok. Kecuali kalau masih menempuh jenjang karir pendidikan, isih ngapalne Quran, isih nang pondok, isih kuliah. Lek wis gak ngono, 20 ke atas nikahkan, rabekno. Terutama wedok, ngapunten ibu-ibu aku takon jawaban sampean biyen memeti kepengin meneng ta lah. Sampean biyen memeti kepengin rabi ki umur piro? Ya umur sakmono-mono iku kan. Wis salah meneng ngono. Kecuali lek anakmu duwe mental kaya Nabi Yusuf. Lah nek mentale kaya Zulaikha nang rabekno. Katanya berangkat kuliah, jangan-jangan pamit kuliah tapi nanti lho ngono lho Bu. Hoi. Apa maneh zaman saiki dikai sepeda Vario, numpak Vario karo mepe katok jero ngono. Gak tau weruh sampean. La haula wala quwata illa billah. Kalau mentalnya kayak Nabi Yusuf gak apa-apa. Kayak Zulaikha, coba itu waktu di kamar berdua
Nabi Yusuf dijebak sama Zulaikha, berduaan di kamar, dikunci dari dalam. Walaqad hammat bihi wa hamma biha, sungguh Zulaikha terpesona kepada Yusuf, Yusuf pun tertarik kepada Zulaikha. Tir padha irenge, sir padha senenge, ibarat arus listrik tegangan tinggi. Lek ditokno kobong napa mboten? Tapi beda. Yusuf mengikuti hatinya, Zulaikha mengikuti nafsunya. Yusuf mengikuti tuntunan, Zulaikha nuruti tuntutan. Halo? Wering kese, Yusuf lari ke arah pintu, Zulaikha mengejar menarik baju sampai bajunya Yusuf robek bagian belakang karena ditarik Zulaikha yang kukunya panjang-panjang. Dan itu saksi di pengadilan bahwa Yusuf nggak bersalah karena yang robek baju belakang berarti dia lari dikejar, digelandang, ditarik ke komburi. Andai kan yang robek depan berarti dia yang kan gitu toh. Lah saiki andai kan itu terjadi pada anak sampean, ke wong tuwae gak ono ndok omah karo lunga karo wadoh. Nah, berduaan di kamar, aku takon, anak sampean kira-kira sing suwek klambine mburi tang ngarep? Insyaallah lek anake wong wage aman gak ono sing suwek klambine. Lapo nganggo suwek-suwekan wong dicopot gantian alon-alon iso kok. Aman wis gak ono sing suwek. Hoi. Makane hubus syahwat minan nisa nikahno. Nek wis ngono wal banin terus duwe anak, usahano duwe anak sing akeh. Perintahe lak ngono. Anake penting kok ora duwe anak susah ngene apa nggih? Masih sogeh lek gak duwe anak, bingung. Saking bingungnya kadang sampai alatnya diperiksa-periksakno. Mbok menawa madhepe kurang pancer tah. Kurang jebobok tak kurang atos. Dikokon duwe anak sing akeh. Lah saiki pertanyaane, anak akeh iku lho, akeh jumlahe ta akeh manfaate? Nek iso ya karo-karone, ya akeh jumlahe ya akeh manfaate. Tapi lek gak iso, ya mending luwih akeh manfaate titik jumlahe timbang akeh jumlahe titik manfaate. Anak iku kaya dhuwit. Dhuwit iku ana sing mek sak lembar tok lho, kena gawe tuku sembarang. Padahal cuma sak lembar 1 juta US dollar. Samanya gak tau weruh melarat tok. Iki cuma sak lembar tapi kena digawe tuku sembarang barang. Ana duit iku receh 15 gombyok tapi gak kena digawe tuku apa-apa. Anak yang ngono, ana anak mek situk tapi ahli berjuang nang ndi manfaat kanggo keluarga, kanggo masyarakat, kanggo agama, kanggo bangsa negara. Ana anak akeh 36. Tapi modelnya kayak ngono-ngono iku kabeh. Urip gak mati gak diarani urip kok gak lapo-lapo, diarani mati kok isih ngentekno apa-apa. La yamutu wa la yahya, tidak bermutu ngentekno biaya sing ngono iku. Ya ngono iku. Halo. Nah, sing nomor 3 targete apa? Wal qanatiril muqantarah minadz dzahabi wal fiddah. Punya harta kekayaan yang banyak, emas dan perak. Jadi nikah, duwe anak, nabung. Harus Islami dituntut sugih, mau tak sampai no. Lah wong Islam gak sugih sing bangun masjid sapa? Sing nyantuni anak-anak yatim sapa? Sapa sing nglakoni haji? Sapa sing bayar zakat? Makanya wong Islam kudu sugih. Wal qanatiril muqantarah minadz dzahabi wal fiddah. Punya harta kekayaan yang banyak, emas dan perak. Makanya sing lanang-lanang iki yo kawino dhisik, duwe anak baru nabung. Aja atik nabung dhisik, gak kira berhasil apa maneh arek lanang nabung gak kira iso. Sak gede-gedene penghasilanmu lek gorong duwe bojo, Bro. Gak kira nyentel. Wong lanang ae untuk duwe kayak ngopi rokok entek. Iso nabung iku lek duwe bojo, mergo sing ganduli wong wedok, rata-rata wong wedok medhit. Perhitungan. Lha wong wedoke dhuwit cilik lho diitung, nggih napa nggih? Soale kulinane dolenan barang cilik wong wedoke. Ket mulai cilik dolenane pasir. Terus nglebokno jarum, nglebokno dom nang jarum. Ana dom gedene sak cagak listrik. Nek wong lanang kan dolenane kecilik bal-balan, mobil-mobilan, barang-barang gede. Arek wedoke dolenane pasir, karet. Nglebokne bolah nang jarum, dolanane cilik. Makane sampai saiki cilik-cilik mesti diurus lek wong wedok. Wal qanatiril muqantarah minadz dzahabi wal fiddah. Lek wong biyen
punya harta kekayaan yang banyak, nek wong biyen dirupakno emas karo perak. Lek saiki duwe tabungan, punya ATM gold and silver. Dhahab wal fiddah, emas dan perak. Kudu duwe ATM. Yo didudulno nang mesine dul ini berobol-berobol metu duwe. Nah wong lanang yo duwe to ATM ngalat tusuk manual. Niku kapan didudulno dul ya iso berobol-berobol. Mangkel aku. Lho iki bukan kebetulan loh. Wal qanatiril muqantarah minadz dzahab wal fiddah. Lek wong biyen punya harta yang banyak dirupakno emas perak. Lek saiki punya tabungan, ATM gold and silver. Lho, kon ketara gak duwe ATM. Oh, jelas ATM ngene modele. Halo. Nomor 4 wal khailil musawwamah, kuda yang bagus. Ini simbol kuda. Iku kendaraane wong biyen, jaran. Ini berarti simbol alat transportasi yang berfungsi dan bergengsi. Biyen kuda disimbolno, kuda itu kakinya kan 4. Berarti punya roda 4 nek saiki. Nah, saurunge iku sakgoronge iku nalika sik sekolah sik kuliah kan sik berkaki 2, bebek, mbah Mio, mbah Vario, mbah Asta, mbah apa, sik bebek sik kaki 2. Lek 20 ke atas setelah nikah, punya anak, punya tabungan, wal khailil musawwamah, kuda yang bagus, simbol dari alat transportasi yang bergengsi dan berfungsi. Kuda itu kakinya 4, tubuhnya kuat, larinya cepat, dipandang memikat. Kalau sekarang minimal Toyota Alphard. Target ngono lho, gak kaya sampeyan umur 50 sik tas wani kredit sepeda motor bisa nyicil petang tahun. Urip model apa ngono. Ajur ya wis. Itu target di usia 20 sampai 40 tahun untuk menggapai fid dunya hasanah, tujuan antara sebagai sarana untuk menggapai wafil akhirati hasanah, tujuan utama. Sehingga nanti ketika umur 40 tahun Kanjeng Nabi usia 40 tahun, ekonomi sudah mapan, sehingga beliau kholwah ke Gua Hira, riyadhah, siap berjuang. Nah, takmir masjid 40 tahun ke atas rata-rata umure. Lek ekonomine wis mapan, fokus berjuang neng masjid isok temenanan, gak mikir kreditan. Lho mergo tahapane uripmu gak bener, lapo gak gelem ngundang aku biyen-biyen. Saiki kaset. Wis kliwat umurmu. Halo. Halo. Paham napa mboten? Lho iki nek digathuk-gathukne masyaallah, Quran itu luas pengertiannya. Luas. Makanya sampeyan nek ape nerangno ka Al-Qur'an, nafsir Al-Qur'an kudu duwe piranti keilmuan sing cukup. Ngono lho. Lek gak duwe aja kathik titik-titik, Al-Qur'an surat kesekian ayat sekian menyatakannya. Belajare ora Fathul Wahab tapi Fathul WhatsApp, Raudatul Facebook, Kifayatul Instagram. Guru besarnya Syekh Google radhiyallahu anhu. Wis komplit wis. Wal an'am sing nomor 5 apa? An'am itu ternak. Ternak itu kan bisa besar dan bisa berkembang. Artinya usahanya harus berkembang. Lek duwe toko asale siji iso dadi 4, iso dadi 5, asale cilik iso dadi gede. Nek duwe perusahaan kudu punya anak perusahaan, anak perusahaan, anak perusahaan, anak perusahaan. Lek duwe pondok ya santrine kudu mundak akeh, kudu mundak akeh, kudu mundak akeh. Masjid kegiatane ya kudu tambah akeh, gak cuma dinggoni jamaah tok. Ya ana majelis taklim, ana kegiatan sosial, nyantuni santim, yatim, rondo-rondo. Sing tuwa maksudnya Pak Lurah. Sing enom urusane Pak Lurah. Artinya harus berkembang. Makanya ternak itu kan mundak gede, mundak akeh. Itu namanya ternak. Usaha harus berkembang. Terusane wal harz, duwe tanduran, simbol. Nek wong tani yo sawah kudu tambah hombo, tambah hombo, tambah hombo. Dadi nanti di masa tua iso kari lungguh, tenang ibadahe. Tiap panenan nampa setoran, tiap panenan nampa setoran. Wis dadi bos.
Nanti usia berikutnya 40 sampai 60 tahun. Utang. Moh. Ukurannya sak jam setengah wisan iki. Wis melanggar. Ayo melu aku tak ceritani dhewe ayo. Ngeyel lah. Ngapunten. Kurang ya meneh nang kono iku. Tak pikir adoh jadwale tulisane iku waru ngono. Lah kok tibake padha Kecamatan Taman. Nah, iku cara ngerti ngono mesti gak diterima. Paling tidak harus jarak berapa. Malah kayak mari tuku kene meneh nang guni. Ya, iki ya penceramah kudu profesional. Lho ngene iki gak mungkin to materine padha karo iki. Iku maneh ngono lho. Ya gak mungkin soalnya aku yakin iki sing tekono kene meneh gembruduk merono kabeh. Nah, soalnya kurang. Ya harus beda materine, makane larang. Dadi sing ngangeli mikire lho, Bro. Wis sepurane sing akeh. Kurang ah. Lah ya meneh. Lah gak ngono ya ngundang ke mana? Ngene Pak Lurahmu kok ngundang. Asli Bojonegoro kok mosok gak iso. Sing penting sumbut berangkat. Ya maksudnya sumbut iku ya jamaahe koyo ngene iki seneng aku, semangat dijak ngaji ini seneng aku. Seneng. Wes lapo mikir aku lo gak mikir ngono iku. Lha lagi mari tak terangno ngono ya kudu fid dunya hasanah wa fil akhirati golek ganjaran tapi aja lali nampa. Lah iya. Cerdas wong. Lho iki sayap sawangane sing tak terangno kaya mau target donya. Jangan salah sampean. Untuk mencapai wafil akhirati hasanah dibutuhkan fid dunya hasanah. Ngono lho, bahasane tepak ngene, engko lek bahasane tepak qanaah, beda meneh. Lah aku iku pengin wong kene iki sugih kabeh ngono lho. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sallim wa radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin Allahumma ij'al jam'ana jam'an marhuma tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma Allahumma tsabbit imanana nawwir qulubana sallimna fid dunya wad dunya wal akhirah Allahumma la tad'a lana fi majlisina hadha dhanban illa ghafartah wa la hamman illa farajtah wa la karban illa nafastah wa la 'aiban illa satartah wa la maridan illa shafaitah wa la jahilan illa 'allamtah wa la dhallan illa haditah wa la mu'siran illa yasartah wa la maqsudan illa hasaltah wa la du'aan illa istajabtah wa la faqiran illa aghnaytah wa la daynan illa adaitah wa la hajatan min hawaiji dini wad dunya wal akhirati hiya laka ridan illa qadaitahu yasartah yasir umurana ya Allah ya Allah ya Allah wasrah sudurana wa khtim bis salihati amalana Allahumma afsina qibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adzabil akhirah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa adkhilna al jannata ma'al abrar bi rahmatika wa fadlika ya azizu ya ghaffar ya halim ya satar ya rabbal alamin jazallahu anna sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahlu bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Lepat khilaf nyon ngapunten. Aku qauli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.